Raden panjenengan kados pundi Raden lah kok malah nilaraken kula. Panjenengan lah kok nilaraken kula mongko kula ingkang sampun mbiyantu panjenengan ngluwari bebandan panjenengan. Raden, kula aturi kendel Raden Bratasena. Raden kentu. Sing diantu-antu dening adi-adimu lan para kadang Pandhawa Bratasena. Lah kok suwe temen kowe ora tumuli bali ning pertapan. Babu Kunti Sumurupa nggonku nanjake karo Siwa Dastarastra perkara kamukten negara Ngastina. Wis kalah dhisik layang kekancingan ning praja dipasrahke Kurupati kakangku. Malah ingkang nedya kawisuda dadi ratu dudu Pandhawa ning malah kepara Kurupati kakangku. Itu bil jagat Dewa Bathara banjur kepiye Ngger? Pandhawa dijoli bumi ingkang jembare ora beda kaya dene kraton Ngastina. Nanging didhawuhi luwih dhisik supaya truka supaya bebodro babat alas Wanamarta ya alas Wisamarta. Nyatane nganti saiki durung ana kabar kawusanane kaya ngapa wujuding alas Wanamarta ya Wisamarta. Aku ndhisiki babat alas kayu watu tak singkirke. Nanging jebul kono ana sing wasani kraton Ngamarta. Laire wujude alas ning kedaton sing nguwung. Nganti aku dadi pasulayan kena dayane Jalasutra tampar kencana aku ambruk nglumpruk ora bisa geglawat. Babu Kunti ana bocah wadon ngakune Arimbi saguh nulungi karo aku. Semono uga aku ngucap yen iso nulungi penandangku njaluk apa bakal tak sembadani. Arimbi saguh nulungi bisa wal saka bebandan. Dheweke goleki karo aku kepengin dadi bojoku nanging aku gila. Aku wedi. Sebabe apa kok wedi kowe kok gila? Sing gila nggon ngendi mengko ditutupi nganggo sarung. Paese raseksi wujude kaya buta ning wadon. Wah, wegah ora sudi dadi bojone Arimbi. Raden. Wanita kok paese raseksi bertek-bertek saka kaduan kuwi sapa? Dipun tepangaken menawi panjenengan dangu kalian kula, nami kula pun Arimbi, panjenengan sinten? Dosang Kusuma Dewi.
ditepungke aku Kunti Nalibrata lan iki ya Gaku Narayana. Kowe kok mlayu-mlayu goleki sapa? Duh, menapa panjenengan priksa wonten pundi pelajaripun Raden Bratasena? Kula badhe ngoyak katresnan kula. Kula madosi Sena. Inggih namung Sena ingkang badhe kula suwitani. Kejawi kula tresna lair batin, Raden Bratasena sampun kelajeng nyagahi nampi katresnan kula. Nanging saksamunipun ningali wujud kula kados ngaten piyambakipun lajeng kamigilan mlajar do Sang Kusuma Dewi. Kula nyuwun senjata pitulung. Yen ngono, kowe goleki anakku lanang Bratasena kasinggihan mekaten. Aku butuh ngerti lair batin apa ora nggonmu tresna kelawan anakku Bratasena. Lair batos bumi langit suket godhong dados paseksen. Yen kowe lair batin ora milik barang sing ketok melok, aja kesusu muluk mundhak dadi memalak. Kelakon ning syarate kudu salin wujud, aja raseksi. Yen nggonmu wujud kaya ngono, aja meneh kok Bratasena. Lah mbok Bagong pisan mesti ora gelem. Mboten ding nek kula nggih gelem mawon waton sak donya niku ora ana wong wedok ming niki tok ora masalah nek cara kula. Ning nek sisa milih nggih kula tak milih. Ora ketan kalih Tulkiem napa sinten ora masalah. Inggih menawi ngaten, Duk. Kanjeng Ibu, kula pasrah jiwa raga kula nyuwun pengayuman murid saged kula kasembadan dhaup kaliyan Raden Bratasena, Kanjeng Ibu. Kunti mesake banget pamuthahe Arimbi Ki Maragage disidikara nyuwun marang panguwasaning Bathara. Arimbi tumungkul wadanamu nyuwun marang panguwasaning Gusti. Tak suwunke muga-muga bisa ruwat mala trimalamu. Mandi sabdane Dewi Kunthi. Sanalika ilang pasrah seksi Dewi Arimbi, ilang wujuding raseksi, satemah dadi wanita ingkang endah sulisting warna. Apa Gong? Jebul iki malah ana nyolong pethek paranormal wedok terus. Sapa? Dewi Kunthi iso nyabda. Dewi Arimbi mau paese raseksi disabda dadi wanita ayune kaya widodari. Upamane aku nggawa bojoku kok rada mrongol, Gong. Tak aturke Dewi Kunthi kon nyabda men iso dadi wong wedok sing ayu. Alah gampang terus nek ming ora mrongol kuwi gampang. Piye? Penyake slender. Wis gundulmu. Lah kowe, Gong. Nek aku malah butuh. Piye? Rening bokongku ireng tak kon nyabda men bokongku dadi kuning iso ora ya, Truk? Nek bokongku sapa wae, Gong. Lah mbok wong wedok ayu melenis ya bokonge ya ireng. Wong lanang sing bagus ya bokonge ireng. Apa meneh yen ana wong lanang sing ireng kaya tuwek. Luwe-luwe bokonge manis ya, Truk, manis matamu. Wong bokong ireng kok manis lho. Lah jare kowe ngomong sapa-sapa ireng. Lah ning nek upama kok njabane ireng jerone ya saya parah. Lah kan nyatane dhuwit kae ireng melenis-melenis kuwi ya malah nikmat ya, Truk. Sing jeneng anggur kae ireng-ireng biru ya ora? Heeh. Lah anggur dhuwit kuwi biru. Ning nek didilar-dilar dilomot-lomot ku ya nyatane ya gurih, Truk. Wis kene meneng wae. Ala ujar kok nambake bojoku kowe. Kon ngopo? Tak kon nyabda nyepatani bojone Bagong tak sabda gondok ilang. Nah, gondok ilang sak gulune. Terus bojomu garindas karo awak piye? Waduh. Lah kok arep ngambung aku malah ora iso, Truk. Nggih Bratasena mrene yo.
Bratasena mrene yo. Bagong, Nun. Bendaramu Bratasena kae timbal ana mrene. Digoleki Arimbi. Aku maringi pangestu Arimbi dadi jodhone Bratasena. Oh nggih, Gus. Gus, Ndara Bratasena. Apa Bagong? Sampan dipadosi Dewi Kunti ibumu nika digoleki Dewi Arimbi. Sampan ken dadi bojone, ken nampa tresnane Dewi Arimbi. Ora sudi. Ora sudi. Ampun kaya niku lho. Sing dawuh nika ibumu nek disepatani zaman napa ora wedi nek dadi jambu mente. Minggir. Ora gelem minggir lakon tak deplok ndasmu. Iki pampan ana. Kurang ngajar. Kula niku ming ngaturi kok malah sampean kok ngamplengi sak kayange dhewe wong Bapak Semar mawon sing ngragati kula ora tau ngamplengi lho. Kandha, yen aku ora sudi, aku ora butuh. Nggih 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 pun ning aja ngamplengi kaya niku. Nggih pun wis ora usah wae nggih aja gelem mawon. Sabar mburi sabar. Kepiye Bagong? Ndara Bratasena mboten purun malah kula dikamplengi. Bratasena tak kandhani kowe mrene yo nggih. Kowe wis kadung ngucap janji kowe nyagui katresnane Arimbi ditampa. Nanging kene yo bareng kowe wis diusadani kowe ditulungi. Lah kok malah sifat kuping jeblas tanpa pamit njur tanggung jawabmu ucapmu ana ngendi apa kaya ngono watak satriya ora sudi apa kelakon satriya bagus kok kon bojo karo wujuding raseksi tema dadi Joko selawase ora arep omah-omah ora dadi ngopo timbang aku rabi karo wujude Arimbi. Ora sudi Nger anakku Bratasena suwargi wong tuamu sinuwun Prabu Pandhudewanata lemulang ora kaya ngono wong ku yen wis ditulungi karo wong liya ditulis nganggo mangsi emas merga satriya kang wis nampa pitulunganing liyan abot sanggane sawangen kuwi Arimbi ana mburimu sawangen Nger Bratasena yen nganti ke ora cocok ora gathuk tempuh napa nibu. Nek ngono aku gelem dadi bojone Arimbi. Wis kalah janji wau sampean mboten purun kok. Pun pokoke nek ora gelem ya ora gelem. Minggir. Minggat. Nggih, kurang ngajar. Koming dijajal mawon kok ya ora trima. Arimbi bojoku kowe. Wanita ayu ngambar arum ring kusuma yen wujud kaya ngene aja sapa-sapa ning malah aku saguh nampa katresnanmu Arimbi tak tampa nggonmu suwita. Aduh Raden ngaturaken gunging panuwun Raden. Panjenengan nestu nampi anggen kula suwita. Ya tak tampa. Wah, ngerti kaya ngene kawit mau. Kawit. Ora usah dadak mawi werna-werna, aku dhewe saguh dadi bojomu. Duh, mau ketek ora metu rambute. Lah kok saiki dadi diwud-diwud. Keriting mongko abang.
Seh. Kurang ajar, sing kurang ajar kono ana wong satriya Boyong Putri kok diinjen. Lah wong Karangsari Junjung kok ning kene truk ora ya ana pemandangan. Tak injeng jebul mau ora nganggo kathok truk. Nganggo apa? Nganggo kaya apa jenenge truk sing kathok iso nganu banget nempel kulit. Tiset apa jenenge truk? Tiset kae lho sing cok nggo gawe senam. Tak ingleng-ingleng lho kok ora metu rambute. Lah kok suwe-suwe diwu-diwu ireng semune coklat. Jebul rambutmu ya truk. Wis coklat saiki, wis wingi tak semir. Nggih anakku kabeh para Pandhawa diwiti nggone padha babat alas lonjong. Kadare sang kapirangu rinangkul kinempit dempit Pate Pranggulan jagat kok melayu-melayu. Aduh Raden Dandun Wecana kepareng nyaosi priksa bilih ing kraton Ngamarta inggih kraton merentani kedatengan satriyaning Pandhawa sami babat alas satemah kayu watu dipun risak reksa dipun mbrokaken sela dipun pecah. Mboten namung menika sedaya kewan galak buron cendhila bubar mawut salang tunjang rebu jujung. Oh, papa mriki dipun obrak-abrik dening para Pandhawa, Raden. Sing kumawani ngrusak kedatun Ngamarta sapa? Satriyaning Pandhawa panenggak Pandhawa ngangkelipun Raden Bratasena sakadang miwiti babat alas papan mriki dipun obrak-abrik lakon idak-idak. Sawang ana wujud cat katon cat ora yen panjen bisa tata jalma apa bener kowe bangsa kajiman. Iya dasar kepara nyata ana bocah nom-noman bagus nanging gena tumindake ngawu gawar ngamruk ngrusak kedatonku negaraku. Kowe sapa? Aku mburi saka Pertapan Saptawarga pamadyaning Pandhawaku Raden Permadi. Kowe sapa? Aku Jim Danang Jaya sing nguwasani negara Ngamarta ya ing negara merentani kene. Kowe gawe geger aku ora trima baliya. Ora gelem baliya aja takon dosa takon darat.
Ndara Permadi welinge mertuamu wau dos pundi? Nek kepethuk jim setan berkasaan disawat ngagem watu timpuru. Iya Petruk, yen ngono aku ngaturke panuwun. Nika kajiman alame pun beda. Sampeyan menungso mriko jim. Namine sinten mau? Jim Danang Jaya. Jim Danang Jaya. Mangca bimawon dipun sawat ngagem watu timpuru kedadanipun dos pundi Den? Sanggang kara Sudibda sawara-wara kowe sing ngrusak papan dulungku wujude bagus ning ala gegedhanmu sapa kowe takon karo aku panenggak Pandhawaku Bratasena aku Jim Dandun Wecana ora nrimake papan dunungku kok diobrak-abrik ucali tungkak. Kemanden apa tamakna wah kelakon udet kuku Pacanaka mangung kongkan limang lelena tanpa kanin kadangku kabeh wayayi Yayi Dandun Wacana Yayi Danang Jaya Yayi Tantri Paladama Granti Yonakula Sedewa kang wujud kajiman pancen bener ana satriyaning Pandhawa ingkang gawe geger ngobrak-abrik ing negara Ngamarta ya ing mrentani kene Yayi nanging sumurupa pun kakang nampa wasitaning Bathara lumantar pukulun Bathara Indra ing sakmengko bakal tinarbuka wahyaning mangsa kala aku lan kowe kabeh kudu ganti alam merga wis titiwancine golek dalan panitisan yiku titah ingkang resik jiwani luhur bebudene pamawasku ora genep loro mung kejaba satriyaning Pandhawa Puntadewa Bratasena Permadi apa dene pinten tangsen ing sakmengko iki dadi dalan panitisaning para kadang ing mrentani ya para kadang ing Ngamarta Yayi Dandun Wacana Yayi Danang Jaya candheten kamurkanmu Yayi
resang kapirangu renangkul ginempit kempit Kisanak apa bener kowe tetungguling para Pandhawa nuwun inggih kasinggihan kula tingali cat katon cat mboten panjenengan sinten ditepungke aku Nalindra ing merentani ya ing Ngamarta dene aranku yaiku mau jejuluk Jim Yudhistira lan iki kadangku kabeh Yayi Jim Dandun Wacana Yayi Jim Danang Jaya Yayi Pinten lan Tangsen kowe sapa Kisana nami kula pun Puntadewa menika kadang kula sedaya para Pandhawa panenggak Pandhawa Yayi Bratasena Pamadya menika Permadi Sumendhe menika Nakula Wuragil menika Sedewa Puntadewa kowe nyawang sing padha pasulayan kadangmu yaiku panenggak Pandhawa Bratasena dipala didak diajar dening kadangku Yayi Dandun Wacana apa ke ora rumangsa serik apa ke ora rumangsa runtik merga kemulat kadangmu ingkang semune ora bisa nandhingi kasektene kadangku Yayi Dandun Wacana. Duh sinuwun, kula mboten gadah raos serik runtik dhateng sinten kemawon. Jalaran sedaya manungsa gesang menika namung kantun nglampahi dawuh pangandikanipun Gusti ingkang hakarya loka ingkang sampun kaserat wonten ing kitab urip. Yen ngono kowe ora tresna kelawan kadangmu mongko sing jeneng sedulur ora tega patine nadyan tega larane ning apa sebabe kok kowe ora gelem males merga semune wis ora kecunggah Bratasena kudune Puntadewa kowe sing maleske merga kowe tetungguling para Pandhawa sinuwun menawi kula mboten narimaken lajeng kula males pangras kula donya mboten badhe tentrem wontenipun namung wales winales paten pinaten wontenipun jagat raya horeg dredah awit erbatan derajat pangkat kalungguhan mongko menika namung mapan wonten ing jagat raya titiwanci murut kasidan jati tanpa gina mboten wonten paidahipun namung kejawi darmaning urip labuh labet laku ingkang utama aduh Puntadewa Puntadewa